Nuwun Sutresno Budoyo, ngaturi pambakyo lujeng, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram, RRI Ngayogyakarta. Wekdal niko sampun sumadiyo malih, ngaturaken siaran Ketoprak, kanthi lampahan Sukerto Bumi Pajang. Perangan 16, sumber carios, buku waosan Aji Goramandala, seratanipun Widi Widaya. Sutresno Budoyo, sugeng midhangetaken. Anak kang nembe prapti Thank you.
kulo terpo ingkang nami. Tegalan kriya kula badhe sowan ing kang dados atur itu menggung ketah pun tepangaken mawon kula Blendung. Oh, Ki Blendung. Nggih. Wau sinten asma? Kula Derpa Ki Blendung. Lajeng menawi wonten ing Derpa? Inggih. Rak sanes sedherekipun kayon nggih. Sanes. Oh. Namung nanjehaken rak sanes sedherekipun kayun. Kayun niku sinten mon kula mboten ngerti. Wong kula gadah sedherek, wong naminipun rayi nganunipun sedherekipun Derpa ning rayinipun kayun. Lajeng wonten ing oh ning Derpa teng nika. Derpa napa Derpa? Nggih Derpa nggih. Sanes jenengan Derpa nggih. Kula Derpa nggih. Tiang sepuh kula anggenipun nameni kula Derpa. Ah nggih, sae Derpana sae. Saenipun Derpa iki ider apa-apa. Amangka lek kula mriki mboten beto napa-napa niku. Nggih, nggih anu jarwa dosa rak ngaten. Senajan ora ider ning rak. Nggih. Derpa. Lajeng wonten ing katemenggungan mriki jenengan niku dados napa Ki Blendung? Anjay dados tiyang apa? Nggih. Pegan dadi munyuk. Tegesipun lakone beda dadi. Tegesipun bebau ing katemenggungan mriki. Nggih. Sanes Senopati. Sanes napa-napa ning kula nika leres ingkang pun ngendikaken bebau. Oh. Nggih, rewang. Nggih. Batur. Nggih, ben cetha nggih. Nggih. Jenengan kan Ki Ambak mawon anggenipun. Ki Ambak mawon. Niteh napa menika, Pak? Namung mlampah. Wong nggih. Nggih. Wong tiyang desa mboten gadah. Lah nggih. Tumpakan napa-napa. Nggih, numpak jaran jarane sapa nggih? Nggih, nggih. Nggih. Senajan sampun kasep lak nggih wilujeng ta. Nggih. Bagas waras wan kula Ki Blendung. Nek pareng ajeng nyuwun prisa
Nggih, napa? Nek kula ngerti mesti kula amongi. Ajeng sowan Ki Menggung Arya Guna. Kula niku rak makne cilik si Pamuput. Oh. Jenengan pun tepang to kalih ponakan kula Pamuput? Nggih, sampun. Pun nate mireng naminipun. Sampun tepang nggih. Sing magang prajurit pajak. Nggih, kula makne cilik. Oh, paman nggih. Nggih, menawi mriki paman nggih. Nek njenengan kula rek mak cilik ngoten. Nggih, paman nggih. Nek tembung majune om. Nggih. Ki ambakipun rak nembe sakit. Dados mboten saged sowan caos wonten ing Katamenggungan Arya Gunan mriki. Kersane banjeli napa? Mboten, kula supados mametaken. Hmm. Mila menawi dipun keparengaken badhe sowan Ki Menggung Arya Guna. Oh, nggih, nggih, nggih. Diparingi lilah mboten Ki Blendung. Oh, yen ngaten sampeyan niku dereng mireng kawontenan ing Katamenggungan nggih. Nun. Dereng mireng kahanan ing Katamenggungan. Wonten napa to? Menika saweg tintrim. Tintrim menapa mboten mireng pawartos yen Doronggung menika sampun sedo. Sampeyan niku lho kok ngedeg-deg nggih napa? Ki Menggung Arya Guna niku sedo. Nggih, mesti kagetipun sampeyan yen kula criyosi wong. Walah, estunipun nggih mboten gerah. Oh, mboten gerah. Nggih. Sedanipun menika wonten ingkang nyedani. Oh. Lah kawontenan Katamenggungan sak menika saweg sami padhos isik melik sinten ingkang nyedani Doronggung. Wah, lah kok sampean kok kaya kula marani gebuk mangke sampean niku nek gelem ra gelem mangke nek darani sing nyedani malah cilaka sampean nek. Wah, nggih ampun mboten. Mengko ngertos kula Ki Menggung niku tiyange sae sanget lho. Wah, kok sedo iki terus. Wong niku nggih elek apa apik. Niku ora mesti kabeh seneng. Mbok menawa Doronggung ki ya ana sawijining wong sing serik. Ah, seprene kuwi sing serik sing nyedani kuwi durung ketemu. Lah kok malah sampean ajeng nek ming mamit kemawon kula iso ngaturke mangke sinten sing makili Doronggung kula tak matur sampean apike ndek bojo dereng kula nggih dereng ya nek urung ndek bojo gek bali mawon sampean unggi nek ngoten cekap kula matur kalih sampean ngoten nggih pun mangke kula pamitke. Nggih, nggih, nggih. Kersane jenengan rak ming mametke. Nggih, kula ming ngajeng mametke Pamuput, lan iki ambake sakit lan sedherek. Mangke kula anu, pun apik terus bali mawon. Nggih, mangke kula terus tak mantuk mawon. Hei. Lek ngumbulke ceret wis umop. Angko umbulna tak kape. Kene aku ra muni ngono kowe gelo. Ora nggon kuwi. Ah wis duwe bahan kok ngono kok ora tak. Hei, umbulna kene. Ya aku rak di dikonsumi. Hah? Saiki wedange wis mateng. Nyamiane ya wis mateng. Aku ben muni ala meneh. Lah min ala piye? Wedang kok mateng, wedang ki umop. Lah ya umop karo mateng ki rak padha wae to. Aku ki apik seneng sing urung umop kuwi nek tak umpe. Ya sakaremu iki mengko malah arep digom rene. Sing rene sapa? Semi. Semi, are tekan kene. Nak derpo, lek. Nun, kulo. Blendung. Jenengan antar bali mawon. Pon cukup. Ngapa? Perlu sampean niku pon cukup. Arehne mireng ajeng diparingi wedang kulo ya tak tengriki riyen. Nggih, wah. Malah ana tamu to iki. Wis ket mau. Wis tak tundung ket mau ora gelem bali. Aku yo urung tau anuh. Mongko semi arep rene to. Ha iya, iki wis arene. Anu badhe miterang. Nggih, pun dangu mboten pirang nggih. Nek bali yo mawon mangke. Aku tak takon to kok.
iki malah ngewangi Jaga iso kok ngayal. Ora sak dewangi mung Jaga ora sak. Pripun Mas? Den yon preso Mas. Ngelongi bayar engko. Kok pun dangu mboten pinanggih niku kaya kula niku drengate kok wis tau capet-capet kepethone kok. Nggih. Lali niku jenane sinten to? Kula niku Derpo. Derpo? Nggih. Riyen nate ndugekke pamuput dumugi mriki. Magang perjuri. Kok Derpo kok terombo banget. Lho, tegese iki wong iki dina iki kan dina sing kira-kira awake dhewe iki ming sing jaga ming karek wong loro. Kancane durung teko to. Mangke ngewangi jaga mriki. Angsal nopo Mas? Pas pun mangke nyamikane pun telo godhok. Wah. Kacang godhok, jagung godhok, malah ana segone bungkusan barang. Ya wis sakarmu lho mong. Nek ngoten nggih ngiras pantun nun. Niki adik kula. Nggih. Dadi ten riki niki pangkate kalih adik kula kul dhuwur kula. Oh, dadi kuwasa ning kuwasa kula. Kuwasa sampeyan. Sampeyan apike terus bali mawon. Nggih. Pun mang bali sakniki mboten sangenteni suguhan. Suguhane kula ganti mentah. Ora kok kemrungsung kan terus bali iki jenenge apa? Semirar rene. Rene. Mboten nek kula entuk ngertos. Nah, bali mawon nak. Nggih. Kosek ben ngerti. Dalem bali mboten sampeyan. Purun, purun. Seminiku jalar napa setri to? Seminiku setri. Oh, niku adi dalem kata mengguan mriki. Lari setri. Kuwi bocahe ayu. Nggih. Isih legan. Kampungane nyambut gawe sregep. Tasih enom. Enom wayu. Sak kula. Nggih sak umur umurane sak jenengan. Wah. Wene ngoten kula tak ngenteni mawon. Aku kudu. Nggih. Kudu niku. Ampun mangke. Ngapa? Syaraten rene tepungna karo bocah iki, Kek. Rumahku kok rene. Wong kok ora ngerti budhe wong tuwa. Pun tak jipukne suguhane engko geben kek bali. Weh, lho pendetke nggih. Nun. Nggih. Nek ngoten malah kula nggone sangu mantuk mawon nggih, Mas nggih. Dirasa aja ngentosi. Pun mangke kula ndak didugani sedulure sampean niku. Pun nyuwun pamit ngoten mawon. Ya kapiran sajae ngene kok. Dingapunten nggih, Mas. Ora ora ngenteni to? Pun matur. Ya weh. Ben panjenengan. Ben jajan nang dalan. Aku ki ngerti. Kowe cubriya karo si Mas Derpo mau ta? Kok ngerti kowe? Ah ngerti wae. Solae omonganmu iki ketok kok. Nek didelok umur-umurane kuwi nek karo Semi, praupan barang ki rak weh lola laline. Ayo menceng alise engko. Ora gitu. Jenenge wong wedok iki nek tresno mbok ana wong bagus luwih nom nek pancen lahir batin tresno karo kowe ya ora bakal gegeyupang Kang. Ora mesti sok kena nggoda njur tepungan sing suwe njur disebalekke iki oke wae. Kayak njur kaya nek mlaku banter banget terus kondur kae kepiye kae. Hah? Terus bali ngono kok. Lah iya takon bali. Ora bali neh aku sing kena nggeda wae dipikwae. Sira ngoken tak jipuke wae. Eh, jugane tak jipuke. Yo. Ora sagorene. Yo. Semi ya ben ora rene. Aku kowe iki wong namur laku. Lah nek saben-saben ngalamun kaya ngono kuwi, lah bisa-bisa njur kawiyak wewadine. Mikir apa to? Kakang Giring. Kula niku jane ngoten nggih. Pun tak slamur-slamur ngangge nopo mawon ya tak lali-lali. Ben kula niku ora mung tansah
mikirake anak kula si Joko Pandhan niku. Nek nggon pikir niku kala mangsane niku ya gelem, Kang. Tak slamur niku ya gelem. Ning nek tekan nggon rasa. Ati kula niku kala mangsa kok perih kaya diiris-iris niku, Kakang. Napa malih nek kula niku terus ngrasake gek anakku ki saiki kaya ngopo? Papan dunung ini ngendi? Gek kepiye? Nek tekan mriku niku napa kula niku salah to, Kakang? Ra nggih mboten to? Ya. Karep kula-kula niku ya ora arep ngalamun. Aku ya iso nampa sing tok kandhake kuwi. Jalaran. Lah ya sing jeneng wong wadon nglairke anak ki mestine njur kepingin mudang gadang-gadang ning lelakonmu ora kaya ngono kuwi. Kudu pisah wiwit Joko Pandhan isih bocah cilik njur nganti tekan seprene kira-kira wis dadi jejoko durung bisa ketemu. Napa malih nek dugi mriku, Kakang. Kula niku dadi wong tuwane, dadi biyunge. Kula niku dadi rumangsa kedosan. Ing atase kula kok ora ngedhep anak kula sing tak lairke dhewe, ora gedhekke. Ngoten niku lho, Kakang, sing marai kula niku ati kula mesti temlawung. Ya nek tekan kuwi ya jonjur nakoni luputmu. Jalaran wong urip kuwi duwe lelakon sing beda-beda. Lelakone dhewe-dhewe. Ora kudu padha karo liyane. Nah, kapinujon lelakone nguripmu kudu kaya ngono kuwi. Duwe anak cilik kudu pisah. Ning rasa ora bisa ngilangake sak wayah-wayah kelingan. Kuwi aku percaya wae karo apa sing tok kandhake kuwi. Nggih mula karep kula ngoten, kula nggih nebus rasa kula sing kaya ngoten iku to, Kakang. Kula niku terus kepengin banget gek kepiye iso ketemu, iso nyawang. Terus sakniki kahanan kula mapan tenggiring mriki niki jebul sing jenengane wong ngenteni iki rasane ra kepenak. Saya suwe niku ya anane susah. Sampean niku gantine wong tuwa kula, nggih to? Napa sing jenengan ngendikake, napa sing jenengan tindakke? Kula tulat tak candi tak ugemi. Jare jenengan ki arep golek, arep nemokke aku karo Joko Pandhan. Mongko sampean ki ya lunga-lunga ning nyatane pundi? Tekan sepriki kula ya urung ketemu karo anakku. Kaya ngoten kok kula ora entuk ngalamun, ora entuk sedih. Gondil. Kesaguhanku ki wis tak tindakke. Dadi aku saguh ki ora kok ming saguh tok ki ora. Wis tak tindakke. Nah, nek perlu nyicilo ayem. Nek aku wis bisa ketemu karo anakmu lanang si Joko Pandhan. Pripun? Aku wis bisa ketemu. Pun kepanggih? Wis. Aduh, terus teng pundi niku? Ayo neng laladan katemenggungan kono. Terus lare kula si Joko Pandhan niku pripun, Kakang? Kahanane pripun gek
Dedek piadeke kaya ngopo, terus kahanane kaya ngopo, ngoten lho Kakang. Dedek piadeke yo gagah, yo bagus. Ming emane, Di. Aku ketemu karo anakmu ki urung bisa sak pejagong. Kok dereng saged sak pejagong lire? Nah. Kowe kudu ngerti. Kesaguanku nggoleki Joko Pandan kuwi tak rewangi aku ngedan. Nah, apa tura kaya ngono kuwi? Si Joko Pandan cara carane tak pancing-pancing supaya iso tekan papan kene. Ning apa sing dumadi ing katemenggungan kono aku ora ngerti. Joko Pandan kuwi tak pancing ora bisa nuruti karepku. Dheweke malah bali mundur. Nah, seko pikiranku mbok menawa iki pancen durung tekan titi wancine kowe ketemu karo si Joko Pandan. Mangke riyen Kakang Giring. Piye? Kakang Giring wau nyriyoske nek Joko Pandan pun dipun rekodaya ben dugi mriki. Iya. Ning boten saged niku napa kira-kira teng mriku wonten perkara napa? Wah, ya kaya ngono. Teng papane nggen Joko Pandan anak kula niku. Aku ya durung ngerti sing sak tenane. Ning seko pengiraku. Kok kawigatene Joko Pandan ora sak pengarepan karo aku mestine tumrap Joko Pandan ana pikiran-pikiran tumrap dheweke sing luwih perlu katimbang oleh ketemu aku. Oh. Nek ngoten disawang saking glagate kahanane si Joko Pandan niku kiambake napa kira-kira pikirane ribet napa Kakang? Nah, kira-kira kaya ngono kuwi. Lah mergo seko ribeting pikir wong liya rak ya ora bisa ngerteni kaya si aku kuwi. Ning mestine Kakang Giring niku kepengen ajeng kepiye carane si Joko Pandan dugi mriki ketemu kalih kula mongko njur ora iso. Ketoke kok Joko Pandan niku malah ana sing dipikir liyane napa Kakang mboten budidaya ngerteni. Apa perkarane ngoten Kakang? Nek mungkari nyucuh ngono kuwi gampang, Di. Ning wong Joko Pandan kuwi dudu barang mati. Nah, kesaguanku ngarep nek aku kuwi kok kon goleki barang sing mati, barange wis ketemu, mungkari tak jupuk clemut tak pasrahke kowe. Joko Pandan ki jejering jejoko nom-noman. Urip makarti sak piturute. Dadi ora njur gampang nyucuh kaya ngono kuwi kok ya. Kakang Giring. Piye? Yeah. Sampean nggih ampun kleru tampa. Mboten kok teges kula niku nyucuh. Ning ketang gen kula niku kepengin selak ketemu kalih anak kula. Sakniki ngeten Kakang. Rehne kula pun ngerti. Nek Joko Pandan niku tenane ya wis sampean ngerteni. Bocahe ya ana ing wewengkon mriki. Nah, sakniki nek pancen Kakang Giring niku wis ora iso nemokke kula kalih anak kula. Ning lak-lak ing mega napa neng leng semut are tak goleki dhewe Kakang. Dadi kula ben wong wedok kula wani. Ajeng kula goleki. Gusik. Mesti ketemu. Ya. Kowe njur ndak wae nek aku mopo. Aku wis wegah goleki Joko Pandan. Ora kaya ngono kuwi, Di Gundir. Aku bareng ngerti lan meruwi kekarepanmu sing kemudu-kudu. Aku saguh tak golek ane meneh. Ning aku njaluk sangu dongamu. Unining atimu, batinmu melu nyuwun marang sing gawe urip
supaya penjangkamu mulai ketemu anakmu lanang gek ndang bisa ketemu. Nek gendongo niku kula esok sore awan bengi kakang ya. Mboten tau kendhat. Reh ning kula niku pancen yo kepengin tenan enggal ketemu kalih anak kula. Ning nek ngerteni kahanan kok ngeten iki napa mboten becike kula niku malah melu mawon goleki anak kula niku to kakang. Ora. Lakuku jeneng namur laku. Engko nek njeruntung-runtung karo kowe iso mbilaeni. Wis aku tak njaluk pamit, tak golekane meneh si Joko Pandhan. Ngoten niku karepe kakang. Heeh. Nek ngoten karepe nggih, kulanane mung manut. Kula teng omah tansah ndedonga kakang, muga-muga si Joko Pandhan saged enggal kepanggih terus saged ketemu kalih kula. Ya, pujimu sing tak jaluk adikku. Nggih. Atos atos kakak. Ya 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 ya. Trontong kalah
kon sing tok impi impi ranyamu ngakonmu dukmu menggon rogo tan klakon luwung tumekeng pati njang angol-angolan sanding lawan kembang kados pundi Rama Tumenggung? Tan wurunga penjalukmu mesti bakal tak turuti. Pandan kudu sirna ilang saka jagat rame iki. Mekaten. Ingkang dados pangajap kula Rama Tumenggung. Ingkang dados kelilip sandungan kula badhe ngrengkuh kembang arum. Nah, menika kedah sirna. Jalaran ora ana liya pepalang sing bakal nyabarake gegayuhanmu. Kuwi ternani marang kembang arum ya Ming Joko Pandang. Mekaten iki. Ning sumono kowe tak timbal iki bakal tak paringi prisa. Kados pundi Rama? Menapa badhe nglipur ati kula melih? Ora kok jeneng lipur. Ning aku ngandhakake kedadian kang wis dumati ana ing Praja Pajang. Nalika tinimbalan ana ngersane Kanjeng Pangeran Benopo perkara sedane Kakang Haryo Guna. Ning perkawis menika menapa wonten gayut kalian anggen kula badhe ngrengkuh
si kembang arum menika. Lho. Ana. Ana, Nger. Ana. Hmm? Malah kepara bareng aku tinimbalan oneng Praja Pajang, ana ngersane Kanjeng Pangeran Benawa. Wah, wis trontong-trontong kegayuanmu bakal bisa kasembatan. Ngaten menapa? Iya. Nah. Ngono, Nger. Nggih. Kados pundi Rama Tumenggung? Kabeh nayakaning praja sing tinanggenah kudu golek sisik melik bab patine Kakang Arya Guna. Ditimbali ana ngarsa dalem Kanjeng Pangeran Buna. Ki Tumenggung Arya Guna menika sampun sida. Mestinipun menika dados undraning perkawis to Rama menika. Nah, lajeng kados pundi para pangeran lajeng para sentana daleming Pajang? Kabeh para pangeran kang minangka badal wakil kanggo ngrembug perkara sedane Kakang Arya Guna Kanjeng Pangeran Benawa. Kabeh pitados ning kersane Kanjeng Pangeran Benawa. Nah, aku tinimbalan kaya dene Brajanala, aku lan liya-liyane kabeh abdi timbali. Apa wis ana sisik melik pandangune Kanjeng Pangeran Benawa? Ngaten. Lajeng Brajanala wong landhep dengkul pikir ya ora bisa. Amung sakku wis ora ana apa-apane to. Menawi Paman Brajanala menika namung saged dipun wayangaken kalian para sentana ing Pajang. Iya. Nale pinter-pinter ning ora duwe ego, ora duwe penemu lan ora duwe kelantipaning penggalih. Ngaten to. Mila prayogi lajeng Rama ngendika kados pundi? Aku munjuk ning ngarsa dalem Kanjeng Pangeran Benawa. Nek aku wis entuk lacak kaya sing tak ngendikake marang kowe nalika semana. Awis cetha to, Joko Pandan ana ing pisowanan kuwi ditetepake minangka dakwa. Dados dakwa. Iya. Akhirnya kesetro banget toh. Menika ugi satraju kalian unjuk atur kula rikala semanten wonten ngersanipun Kanjeng Pangeran Benawa. Nah, pilih rikala kula badhe wonten ing tumenggungan manggi si Kembang Arum. Joko Pandan menika ngedir-diraken katiyasanipun pamer kasudebyan ngrisak wewangunan ing katumenggungan kanthi aji ingkang boten sakbaenipun. Nah, tamakaken wit menika kobong bumi bengkah menika kelebu kuwi, Nger. Kelebu bab kuwi sing tak nggo pawadan aku ndakwa marang Joko Pandan sing tak aturke ning ngarsa dalem Kanjeng Pangeran Benawa. Inggih. Siji atine kagol. Inggih, inggih, inggih. Arep seneng karo Kembang Arum Kakang Arya Guna ora marengke. Ping pindhone nalika sedane Kakang Arya Guna dikoleki menyang endi ora ketemu cari. Malah mboten wonten ing tumenggungan. Ora ana ning katemenggungan. Menika tandha cehna menawi Joko Pandan ninggal acak. Nah. Kaping telune kaya sing tok aturke marang aku. Nggih, nggih. Sapa wong Pajang sing do duweni aji sing sinebut Aji Guru Mandala ditamakke wit kobong ambruk watu pecah. Nek min titaing ngobotara mesti gosong sigar merapat sirahe. Jalma limrah menika sampun mboten saged pun cukup kuandanipun. Terus dikukup lebur tanpa dadi. Itu Menggung Arya Guna menika sirahipun sigar merapat. Nah, jajanipun menika gosong. Nah, menika tandha bilih Aji Guru Mandala menika kados mekaten. Tak wis jenenge wis bukti sing cetha banget to sing tak aturke. Pun cetha menika. Mila pantes menawi Joko Pandan dados dak didakwa. Nanging kados pamuncar. Saka kawicaksanan dalem Kanjeng Pangeran Benawa
isih maringi kelonggaran marang Joko Pandan. Saka unjuk ature Brajanala kuwi mau. Wah, aku jan ngingkiti tenan karo wong siji. Kok dipun paringi kelonggaran niku kados pundi? Nah, lah kedahipun Joko Pandan niku pun patrapi paukuman pidana pejah. Menika sampun wis dadi katetepaning dakwa kok ya. Lah nggih, ning Kakang Jok sapa Brajanala kuwi munjuk supaya wicaksana Kanjeng Pangeran Benawa. Nah, banjur kaweca pangandikane disagui Kanjeng Pangeran Benawa Joko Pandan diparingi kalodhangan wektu sakjerone 30 dina. Nek 30 dina bisa mbuktekake sapa sak temene sing nyedani Kakang Harya Guna bahkan di luar saka katetepaning dakwa. Aduh, waduh. Ning nek ora Pitono pejah. Oneng Pradoto bakal nampa pakuman. Ning nuwun sewu, kula mboten trimah menika. Kedahipun Joko Pandan kedah pun patrapi pidana kok lajeng wonten inah wekdal menika. Mangke menawi merujut kados pundi? Kewajibanmu saiki. Ya. Kowe karo abdi-abdimu karo mengko prajurit sing do condong marang aku tak dawani ngeridu Joko Pandan supaya aja nganti entuk lacak. Nah, sapa sing nyedani Kakang Arya Guna? Ngantos tigang dasa dinten menika. 30 dina kowe kudu ngeridu mepalangi apa sing ditindakake Joko Pandan golek isi-isik menik iku mau. Ning menika mboten gampil lho Rama. Joko Pandan niku gadah katyasan kados ngaten kok. Nganggo cara kinalarmu pikirmu di dinggo, eh? Oh. Wis tiro. Wong tuamu to, eh? Nggih, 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 nggih. Wis, mboten saged ngangge okol, kula ginakaken olah pamikir. Aku kok bakal mbudidaya. Kepiye caraku sing supaya Joko Pandan aja nganti bisa golek sisik menik patine Kakang Harya Guna. Sapa sak temen sing nyedani? Nyuwun pamit, kula badhe tata-tata, Rom. Wis, tak pangestoni. Mangucap. Iji, sedikit. Toyo Kang Lancar iki. Sopo? Oh, Derpo, Kang. Kowe iki nang ndi? Lagi niliki pamuput. Oh. Kae tatune durung bisa garing. Durung garing? Iya, iki mau tak tambahi bobokan meneh. Ya diganti popi nek meng ditambahi ki rak ya. Loh, lah po kepiye? Wong anane ya kok diganti sikil. Ya ora, bobok iki diganti sing anyar. Kowe rasah to kandhane iki bar tak ganti ki mau. Glo tanganku sik glubrat. Oh iya. Tak rani iki nek ning kandang po golek pakan. Ora, kene arep ngombe-ngombe sik po piye? Aku jujuk pawon kok iki mau wis terus ngombe banyu gentong. Lah yo age-age wae aku tak miterang piye? Aku wis kelakon tekan dalam katemunggungan Arya Gunan, Kang. Oh, wis kelakon sowan ning kersane Ki Menggung. Ning sing nemoni ora Ki Menggung Arya Guna. Bebau. Kok bebau piye ta? Ayo, aku ngandake kahanane Le Mamit ke si pamuput kuwi. Oh, iya. Basan aku kondo ki rak terus di wenehi ngerti karo bebau kuwi mau aku ki terus kon bali. Bebau ki wong kudu ayo wong kok kowe ki urung oleh gawe urung kasil sowane ngersane ki menggo kok terkon bali ki kepiye ngene lho Kang aku pancen arep sowan ki menggo Arya Guna iya
ning terus dipethokake. Dening karo bebau kuwi mau. Iya. Dikandani wis ditampa dening bebau, malah ngandani nek kahanan Pajang iki saiki ora tentrem. Ora tentrem piye ta? Ora tentrem kuwi ya tintrem. Lha wong nyatane aku ora krungu kabar apa-apa kok. Sak ngertiku kuwi ya tentrem katem penggungan kuwi. Kanane le ora tentrem kuwi. Ana apa? Ki menggung Arya Guna ki rak sedo to, Kang. Ora clometan lho kowe. Tenan. Le sedo ku ora mergo tekno gerah utawa ora mergo tekno alangan. Apa? Disedani wong. Kowe ku ora tenan. Kandane Punggawa utawa bebaumu muni ngono kuwi kok nek Ki Menggung Arya Guna kuwi piyayine ki luhur tresna karo sapadha-padha. Ayo aku ya tresna karo katemenggungane. Lah kok sapa sing nyedani Ki Menggung ki sapa? Aku takon ngono ku ya urung ana sisik melik, malah aku terus kon bali ketimbang aku neng kono engko dadi dakwa. Pun sampean saat ini bali wae reh niki Menggung Arya Guna sedo ngono kuwi. Bebaune kandha kaya ngono. Iya, aku rak ya dadi wedi. Wah, iki kowe aja nganti ketrucut nggonmu kandha lho. Ning ngarepe Pamuput. Oh iya. Dadi sing mergo katentremaning katempenggungan ki klebu tanggung jawabe Pamuput. Pamuput. Iya. Mongko Pamuput ki lagi pamit. Ora sowan mergo lara. Lah nek carane kaya ngene iki piye? Mengko Pamuput mesti oleh duka. Lah iya. Wah. Jur piye, Kang? Wis, aku tak niliki si anu. Tak niliki Pamuput. Nek aja pisan-pisan kandha lho ya. Ora kandha menawa dalam katemenggungan ke ono sedan. Aku mengharap kondo nek aku wis mamit ke kowe le ngono wae to, Kang. Lho lah iya. Yo, yo ora tak kandhake. Yo. Ning peturane Pamuput, sisan aku ben ngerti kahanan Pamuput. Lah iya to. Kang. Piye? Kok lawang butulan mengoki? Pamuput? Loh. Pamuput? Loh, peturan ora ana iki, Kang. Kok ora ning peturan? Loh, lawang buri malah mengo. Ha iya iki. Aduh. Piye iki, Kang? Ngono Pamuput bradat lunga iki. Wah, lah urung mari kok malah lunga iki kepiye to bocah? Mergo kowe kandha menawa katemenggungan ana sedan. Iki tanggung jawabe Pamuput. Tututi wae. Oh iya. Pamuput, Pamuput, Pamuput. Put, woi. Le. Pamuput. Sutesno Budoyo cekap semanten atur siaran Ketoprak Mataram kanthi lampahan Sukerto Bumi Pajang. Wusono sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih.